Lu. Apalah no apa? Wala salat air wingi. Enak gurune yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu. Kok ono lak tak ngapal no iki sih? Iki lho. Asli sih ta? Iki lho. Kok tambah guyon-guyon nek ono mangi opo? Wis ngapal tak dulu iki. Hei, Samsung, kau ini sama lagi tak dulu? Dereng, Pak. Lu. Kon, Bambang. Wes sampe tak dulu. Dereng, Pak, kula, Pak. Wangi le. Kabeh guru ngapal lho iki, Mas. Tak tulis lho, tak tinggal lho guru ngerti ngapal lho. Terus saiki karepmu yo opo, kabeh iku? Takoki meneng ae, dapal lho jadi guru. Oleh nulis sak mene kae iki lho, mlungker-mlungker iki lho. Kan gak ada sih ngapal lo. Dengar. Wei, segini. Saja papat maju kabeh. Nanti kau kini. Mari. Hei. Maju lagi. Kon, maju. Samsul. Kembang maju. Kenapa barang, Pak? Ini hijau. Kon, dewe untuk. Ngene iki lho, klambene maju ngene iki lho, cek lapo. Moga ono ngene iki. Enek ngene-ngene barang cek lapo. Wala lel. Gila ni. Terus saya kan jalan dio ke mau pohon iki mang. Gak ngapal no kabeh iki mang. Hei. Nang dio ke mau pohon. Wis dio ke mau. Gak usah dihukum lah, kok lo gak sing apa lo kabeh. Kok pa enak kan tidak dihukum itu. Kan lo piye? Nah uang ini apalanya. Gaji ini sekolah itu yang ini lele. Angel itu ya wajar, kita gelem belajar itu ya iso. Nanti kuncinya kok kudu belajar. Yo. Ya wak. Aja ya yo tok. Gye. Weh, saya ingin ini. Tapi hukumannya masih ada kelas ini. Sampai rigid. Tak tunggoi. Gak rigid balen ini nek. Kalau misal, kabeh. Resi ono kelas iki yo. Wis ra. Nggih, Pak. Woi, enggak budal, cepetan. Terus mari kita ikut.
Hei, balikno sapu ke? Ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.